Wong nak lagi putus asa iku ndonga elek kanggo awake dhewe. Kaya zaman ndekne jek apik seneng apik. Niku bolak-balik kula nak ngaji niku dalu kula ngaji mbek santri-santri nggih ngoten iki. Masalah utama kita sebagai wong salaf niku tradisi syukur itu ndak ada. Kula niku nganti sakniki niku kula pun bolak-balik matur teng santri-santri kula. Kowe anggere jek iso syukur ya santriku. Nek ora iso syukur donya akhirat tak aku santri. Mergo masalah kita ini gampang ngeluh. Kula nu dek dalu ngaji, kula jujur mawon niki sampean cocok ra cocok ra urusan. Kita ini sebagai kiai itu biasa mentoleransi tamu atau penggemar kita sing ngeluh. Duga yai kula kerja mulai riyen nganti saniki mboten nate sugih-sugih ora tau badi. Kula nganti saniki awak kula lara kabeh, anak kula lara kabeh. Kita ini harus mentradisikan itu tidak kita toleransi. Kita harus mentradisikan syukur. Karena ayatnya jelas, ma yaf'alu bi'adzabikum in syakartum wa amantum. Allah itu ora bakal nyiksa kowe selagine kowe jadi tradisi syukur. Kula nggih nate melarat, kula nggih nate susah, tapi kita sebagai orang mukmin itu harus berlatih syukur, harus dilatih terus. Bahkan ada ayat sing ekstrim, fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Dadi takwa iku sak ngisore napa? Syukur. Dadi ana ayat istilah fattaqullaha la'allakum tashkurun. Kowe iku takwa, nek menawa dadi wong syukur. Karena kalau ndak syukur tuh begitu. Kalau nate ngamuk tiyang gara-gara ngot. Sakniki repot kula Gus nak lunga-lunga lha piye? Wong kula sakniki ndek anak cilik jenenge cah cilik rewel. Tak kene. Lah misal nak anakmu repot, muga-muga anakmu dipateni pangeran. Kira-kira kowe ngiyah-ngiyah ta ora? Wah, nak mati ngiyah-ngiyah tenan. Lah iya. Ki saiki dhisik ra ono anak kepenak anak. Jare nak ndek anak cilik mari repot. Engko nak dipateni pangeran nang ngiyah. Iya. Mbok ndak usah begitu. Duwe anak syukur karena itu pewaris kita. Kowe nak sumpek iso hiburan ngambil anak. Bahwa kita kadang ribet mergo ngurusi cawi ya apa ya itu kan basaria sekali kita ribet. Tapi jangan ngeluh. Wah anak SD SMP saiki wis biaya akeh wae sekolah, SMP bayar, SMU bayar, kuliah bayar. Ya saiki anak ora usah sekolah, ada kok ning dalan gelandangan. Kok ya kowe ngiyeh? Ngiyeh. Anak sekolah biaya ngiyeh. Kok gelandangan ngiyeh? Ngiyeh. Lah anak ngiyeh modar ya ngiyeh. Ngiyeh. Karena itu tadi sampai Quran ngeritik wa yatul insanu bisyarri du'ahu bil khair. Kita ini mudah gegabah. Kowe ditokohi Gus Dur kecewa, ditokohi Basim kecewa, ditokohi Pak Karno kecewa. Kowe apa milih tokoh sapa? Nokohi awam dhewe. Boleh kita yang jembar dada. Saya itu tidak pernah ngeritik SBY sebagai presiden. Kalau ngeritik ya dia punya kebijakan apa, saya tidak cocok, saya kritik. Tapi saya sebut halnya apa. Di Presiden Soekarno dhisik wong ya kecewa, wong lengsere Pak Karno ya lewat demo saat inflasi 600 digit. Gulingnya Soekarno ya lewat demo. Nyatanya di Presiden Soeharto ya kecewa, ya dipecat lewat demo, lewat power people. Di Presiden Habibie ya kecewa, konang sedilok ae. Lagi Habibie urung lungguh tenanan ya. Ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi lho, geneman kok ngono. Jadi ki nang pemilu, kowe iku presiden transisi. Umumnya presiden tak dijamin konstitusi, iku ora ana presiden kok kon sedilok. Mau kon gawe persiapan pemilu. Mergo kowe presiden wis ngono dikai warning ambek mahasiswa ambek pakar-pakar. Kamu ndak boleh punya keputusan strategis karena kamu hanya presiden. Lah sesuk aku barang anggap kiai transisi. Ora oleh fatwa penting kiai transisi. Cangkem ora ono bare. Lho bareng diketi Gus Dur ya kecewa meneh dipecat. Lah Megawati urung sempat mecat wis leren dhewe mergo mok sedelok lah. Ora usah dipecat wis leren. Leren dhewe. Ya orang gampang kecewa itu merusak tatanan. Ambek NU kecewa, ambek Muhammadiyah kecewa. Ambek apa saja kecewa, itu mental-mental kita harus mudah syukur. Bahkan ancaman Quran wa in syakartum la azidannakum. Kowe nak syukur tak tambahi. Wala in kafartum, ora kok kowe nak kafir ora tak tambahi, nak ngono ringan. Jadi nak syukur ditambahi, nak ora syukur ora. Istilah Quran ekstrim wala in kafartum inna adzabi. Kowe nak kafir siksaku banget. Nah, coba sekarang orang-orang sing stres, sing tadayuk fiddin, sing ngrasa agama digawe repot. Wah, setengah stres kabeh. Wangger tamu kiai kabeh dirasani, tokoh kabeh dirasani, fenomena sosial apa wae perempal-perempul kabeh salah. Lah kowe dhewe ku piye? Kowe ku salah ta ora? Ora dipikir. Man kula niku tetap setuju nggih. Saya sebagai pribadi itu tetap milih NU atau Muhammadiyah. Nak partai wae milih sing gedhe lho. Ya sampean lah pemilih gede Golkar apa PDI apa sing gede-gede ora kertakoki partai apa Gus sing gede ya. Ormas wae sing gede. Ya bukan apa-apa, kita ini butuh stabilitas nggih, butuh mainstream, butuh sesuatu sing dimaklumi orang banyak. Karena aslul mungkar, ya, saya sering baca tentang kitab-kitab hadis. Aslul mungkar artinya sesuatu yang asing. Al ma'ruf artinya sesuatu yang sudah dikenal yang tidak asing. Sebab itu kita ngikuti yang al ma'ruf. Al ma'ruf adalah sesuatu yang jadi mainstream, sing umumnya wah. Ya kita mungkin tidak anti ya. Kata misalnya NU ya banyak salahnya, Muhammadiyah banyak salahnya. Misalnya kamu kecewa, terus melok kelompok Ikhwanul Muslimin, atau melok kelompok FPI, atau melok kelompok sing aneh-aneh. Mungkin mereka benar dalam satu dua hal yang mereka perjuangkan mungkin benar. Tapi sebuah organisasi tentu tidak bisa mengacu hanya satu dua hal. Misalnya FPI dalam hal nahi mungkar mungkin kita simpati. Tapi masa uripe organisasi itu kegiatannya nuduh itu. Lah kapan oleh mulang Iqra, kapan oleh mulang qiroati? Organisasi ya butuh TPQ, TPA, butuh mulang Iqra, butuh mulang kiro. Lah kapan oleh istighosah nang bedino tutuk-tutukan misalnya. Ya kita simpati, jujur saja dalam hal ini kita respect itu saja. Itu saja atas nama negara hukum kita harus mengikuti prosedur hukum. Kita tidak benci, tidak. Kita terima kasih ada orang yang berani melawan kemungkaran. Tapi sebutkan apa halnya. Jangan kemudian kecewa terus kecewa sama NU langsung organisasi FPI. Itu beda kalau sampai lintas begitu beda. Mungkin sampean kecewa dengan kiai tapi sebutkan halnya. Mungkin kiai punya watak yang tidak benar dalam hal ekonomi. Umumnya wong sok jam 09.00 kerja, dekne fatwa terus fatwa mulai jam 09.00 sampai jam 4. Ora gonta ganti ku piye? Wong tamune ya gonta ganti. Ya mungkin kita tidak cocok dari segi tradisi itu. Kulo piyambak sebagai kiai mboten wonten. Kulo mboten seneng ditamu jam 09.00 sampai jam 4. Biar orang punya tradisi kerja. Kalau nganggur jagongi ya seneng ya orang. Iku nak gak jahiliyah, nak dituruti napa? Jahiliyah. Faham ya? Saat ini jenengan kula ajarnya. Pokoknya sampean harus berlatih syukur. Kalau tidak syukur itu tadi sampai Pangeran ngancam wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Coba sampean pikir saja kalau tidak syukur nggih dalam hidup berbangsa nggih. Sekarang orang kelangenan, faham Soekarnoisme. Padahal zaman Pak Karno dulu berangkatnya, turunnya juga diturunkan karena kecewa. Pak Harto diturunkan karena kecewa. Ya kita kecewa itu tidak ada selesainya. Sesuai kayak kecewa mbek bapak, kowe nganti kere ngene ke bapak ke kere. Ora milih bapak ke. Kowe nganti dadi wong awam mergo bapak ora kiai, mergo bapak kiai ra Gus. Lah kok sing anake kiai gara-gara bapak ngiyai ya kere ngene. Cara bapakku pengusaha aku juga. Agak ono bare. Sebab itu Pangeran ngancam tenan, wala in kafartum inna adzabi napa? Lasyadid. Mane kula nggih, kula meskipun kiai nom, saya itu penganut fanatik. Penganut fanatik faham isyq. Faham isyq tuh faham seneng Pangeran. Kula nu didik anak kula, didik bojo kula, Dik, kowe aja geman seneng santri, aja geman seneng pengaruh. Dari segi mereka itu pengaruh kita. Kita seneng mereka atas nama konco ngamal. Nggih, konco napa? Ngamal. Kula nganti sakniki tak latih, kula sering nak teng Yogya tidak piyambakan, nggih kula sering anak kula tak jak piyambak. Melatih diri bahwa kita hanya bisa menikmati Allah, karena nikmati santri atau pengaruh kok nang lengser. Kaya Gus Dur sing ngianati wa anak buahe kabeh sing digedhekno kabeh. Nasibe wis ngene iku. Digedhek-gedhekno dhewe bareng gedhe do mencelat dhewe. Apa ora lara? Kaya kowe misale duwe santri bareng padha gedhene ndek pengaruh beda partai. Kiai ini kampanye P3, santri ini kampanye PKB atau walian kiai ini PKB santrine. Iya, akhirnya adu fatwa, ilmu ini ra manfaat ora anut aku. Ya mari demen ati lara. Nah kula mboten napa-apa. Misale kula krungu santri kula partene aneh-aneh mboten napa-napa. Angger gak PDS atau apa lah itu. Nah PDS mungkin rada kaget. Lho kok aneh partaimu kok damai apa? Sejahtera. Ya ora apa-apa atas nama kebangsaan ora apa-apa, tapi atas nama santri ketoke jagal cung paling. Tapi ndak apa-apa atas nama kebangsaan apa? Ayo nek PKB, P3, PAN, PDIP itu kan ya masih lumayan. Ya itu tidak apa-apa, kamu harus siap. Karena dalam faham isyq, ya, sama tak warai ilmu tasawuf. Dalam faham isyq, siksa terbesar bagi seorang mukmin itu an anzi'a halawata munajati jare Pangeran teng hadis qudsi.